Aku wis tau Mas nyewa LC tak ajak reoni lah, daripada isin liyane wis gandeng bojone masa aku mek gandeng setir motor. Lek aku mbiyen paket Mas, tak ajak reoni, tak tukokne jajan, mangan ya wis warak. Aku dhisik mbayar 500 Mas, tapi ora saken oke. Mergane niate kan reoni, bar reoni tak balekne nek omahe. Oke, teko omahe pas udan, akhirnya diajak jagongan karo bapake. Lah kok malah ketok nyaman karo keluargane. Akhirnya cedak Mas, tiap aku cuti balik kerja mesti tak parani. Singkat cerita akhirnya tak tembung nek wong tuane. Oke, soale baper Mas, kegawa ati mergo mendino hubungan. Bar kuwi niat arep tunangan, bocah ya wis mari gak kerja karaoke meneh. Semakin larut hubungan semakin jeru Mas. Oke, wis enek niat nikah, wis petung padha wong tuwa. Alhamdulillah bocah iso berubah luwih apik, gelem salat, pakaiane ya dadi apik. Tapi terah durung jodone Mas, kurang 2 bulan nikah bocah ninggal kecelakaan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Husnul khotimah ya Dek. Profesimu gak ndadekne kowe rendah nek matane sing kuasa kabeh padha. Masya Allah, King mahkotamu King kudu mbok enggo King.